Coba, oke, gedeng nggih. Oke. Yen aku kangen. Budu kok sik tengah iki. Udu kegur ngapusi jebule. Oh, lah dalah. Kur dipreng kita. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Pundong. Yeah. Ya, niki Pak Lurah, niki Pak Lurah, niki Pak Camat. Nggih. Niki Pak Kapolsek, niki Pak Danramil. Nggih. Yeah. Nggih to. Matur nuwun, Bos. Niki Pak Kapolsek, niki Pak Danramil niki. Matur nuwun. Alhamdulillah. Niki Pak juru kunci. Juru kunci. Aduh, Mbak. Yo, Mbak. Insyaallah nggih. Makasih, Om. Nggih, nggih. Matur nuwun sanget. Alhamdulillah. Kitane perangkat-perangkat nang kene kabeh. Lah nggih kumpul dadi siji mriko Pak Ustaz. Matur nuwun, nggih, makasih. Kabeh pokoke komplit niki ya nggih. Siap. Oh, Pak Lurah. Yo, gas. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Dilos-los pripot, bobok nopo saring nopo tangi. Wow, dilos-los meremas tejok. Aduh, liat ditinggal rangen. Tak elos-elos, potomu neng dompetku. Apa kowe rakoso? Rasa mboten Pak Duko. Oh, Pak Duko ngendikane kroso sentik-sentik. Tampak dan sabet dino hirapan kang lila jenengmu jenengmu ning atiku opo kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning atiku. Pak Duko sakit nyanyi mboten? Mas Wayudi lancar le momong warga masyarakat Pedukuhan Pundong Sedaya nggih. Moga-moga selalu amanah bersama masyarakat. Amin. Musike masih monggo ekstra bagong solo nggih.